Mbak, ayo diatur ke sini nih, ben pinarak ini. Gede kiprah ya, bendrang ya, bendrang. Bangga bendrang ya. Joget yang buat ujang. Ah, wis leren sawetara wis enteng ning awak. Aku lagi iki lho, wayangan untuk sedenan tembok ning ngono. Ha wong nggone ya penak banget ya, Mas. Wah, wong ya pendopo kene iki ngangeni, Mas. Nggih. Aku sekelingan sowan kene pertama yang kakung isih sugeng. Oh, nggih. Wah, ngobrol ning kono kuwi. Nggih. Saiki ora ana biyen arep tak colong loberte. Lawang pripun menjenengane Bapak Yanto niku piyai sembodo sak apa-apane. Nah, kita tresna nyang budaya ora tanggung-tanggung panjenengane ya kersa ya sa gamelan ya sa wayang karo gawangan kelir. Pak Yanto kuwi ora tresna budaya, tresna Bu Yanto. Ora tegese kagunan kuwi lho, kesenian. Lah kesenian ora budaya kita. Lah kuwi ya klebu kabudayan kuwi. Ha iya, ha saiki padha-padha budaya. Iki maine nek nang pendopo iki. Nggih. Tegese pendopo iki apa? Nek miturut panjenengan pendopo iki apa Mas Garing? Persuku kata apa per huruf? Persuku kata. Pen iki penting kanggo pelestarian budaya khususe bangunan. Oh nggih, heeh. Mergo iki dadi ciri khas. Ciri khas. Terus do donone ora sithik, Mas. Dadi ora saben wong iso bangun pendopo ngene iki. Nggih. Terus po para wasis ngendika sapa sing duwe pendopo iki biasane srawunge amber utawa gampang srawung. Terus
anu adat saben kena dititeni kuat kederajatan. Kuat kederajatan iki saka siji ngene karo nyawaku larang sakone, Mas. Lah nggih ta. Iki kayu tuwa iki. Mula anu kok, Mas, berbanggalah jadi orang Indonesia. Werna-werna kok ngene dhewe iki. Contoh kados dalu niki. Bagong nggawa pengrawit sawetara saka paguyuban Nabi, dibiyantu saka paguyuban Larasati. Waduh lho. Lho, sing kepareng dadi pangarsane Pak Subiyantara. Lho piye? Paguyuban ka Yogya jenenge Larasati, gawanmu Banowati to iki. Ya ora kok ya. Mula iki diarani paguyuban Jala. Jala ki apa? Jala niku ya Jasala. Oh, ya ta Jala niku kena kanggo napa niku golek iwak. Mula kanthi paguyuban Solo lan Ngayoja sing wis nyawiji iki karben nganggo tolok ukur liyane. Yo kabeh padha manunggal senengo nyang budayane dhewe. Ora usah mbedakke keprake ting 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 apa trek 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 kabeh padha wae. Duwe tujuan sing apik siar marang kebecikan ngoten. Ala sing sok-sok ora seneng titik-titik cek-cek-cek ora tau nanggap ora usah digagas. Lah mulane niku ta, saiki iki majuning jaman medsos niku ora saya elak ta. Medsos niku malah wis kaya dadi tolok ukur. Nggih ta? Mula saiki akeh wong nabok nyilih tangan. Kuwi gawat tenan kuwi tekesi. Nabok nyilih tangan niku karepe aja nganti ketok yen sing tumindak ki dheweke, mula yen medsos ya jenenge ya sok diganti-ganti. Orang iglo tegese jiwa satria saiki wis ora ana. Kuwi cara almarhum Pak Mantep ngendikane wani rai wedi. Wedi silih. Nggih niku tembung Jawa kok ora saru. Nggih, dadi wong munafik ngono kuwi. Niki semoga lah pembawaan orang masing-masing. Nggih, mula niki dituntut marang kadewasan lan kawicaksanan. Dalu niki ujube alam-alaman lek-lekan nyukuri nikmat sing wis ditampa saka sing nyipta urip wajib disyukuri. Saya-saya aku yakin kiai kene iki imane padha kandhek. Terbukti dengan pembangunan masjid ki wis dadi. Semoga masjid ini digunakan untuk beribadah dan semakin dimakmurkan. Nggih. Omong-omong masjid apa to tegese masjid? Apa arti dari masjid? Masjid itu dua suku kata mas dan jid. Nggih. Mas itu masuk ke situ niatnya beribadah. Nggih. Jid, jidat, jidat segera tempelkan ke ubin, sujud dan bersolat. Nggih, tur segera berpasrah kepada yang pencipta. Nah, iki muga-muga makmur Mas masjid kene Mas wis. Amin. Gawe masjid magrung-magrung e ra makmur ki muspro. Nggih ya Mas. Iso bangun, gampang bangun, duit-duit turah bangun ning ora tau digo ibadah ya percuma. Bangun niku angel, ning luwih angel oleh ngrekso lan ngerjake. Betul. Mila monggo para bapak ibu gandeng menika sampun wonten rumah ibadah, ayo padha saya nekun oleh ibadah direjake lan meningkatkan kerukunan antar warga. Ya wong elek-elek iki nadyan profesi gareng kula niku nggih takmir masjid teng kampung mriku. Wah, ora nyana jebul sampeyan iki tambir. Tambir. Kaya ngerti istilah ro takmir kok tambir. Oh, takmir ta. Terus dasare sampeyan ya wis haji. Nggih, alhamdulillah pun keparengaken sowan wonten tanah suci. Nggih, ya muga-muga iso nulari seniman-seniman liyane ya Mas Gareng. Biasane yen apik ki nulare angel ning jak Allah ngono cepet banget doan. Ya, anu niku ana Mas tembunge piye sepuh. Wong ki nek jak munggah gunung ki pancen abot. Nek kon medun jurang niku gelis kae. Blug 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 blug. Nek kabeh mau gumantung nawa itu utawa niate padha-padha ngomong sing becik. Nakal ki ana ning ana watese. Begitu sudah melampaui batas, tentunya nanti akan mendapatkan jalan kebaikan. Wah, yes. Aku kurang apa mbiyen aku kuwi dadi menungso lereking jagat panus-panus jajilanan. Iblis sak upamane. Kowe ya aja nemen-nemen to. Lho, jare panus-panus jajalanan. Nek ya ora iblis to, iblis jajate wong aku sik duwe kebecikan kok. Oh, nggih. Nek ya alhamdulillah diberi jalan terang diinsapke, dimaafkan dan sekarang merintis jalan ke surga. Niku disurung saka niat tur dasare wis ditulis karo sing nyipta urip umur semene Mas Gareng pun kudu eling lan waspada. Niku wis ora iso diamusi. Nggih. Alhamdulillah. Yo ngematke gamelan sing elok niki Mas. Lho iki dudu gamelanmu to? Weh, ibu saka agemane Pak Yanto piye to? Waduh.
Duh, lagi batimu kurang akeh nih. Batin gue suka banget. Nah, tanpa gamelan nih, batinnya gamelan kurang loh Pak Yanto. Batinnya untuk sedulur nih Gunung Kidul nih. Pak Yanto, sedulur nih Semin. Pak Yanto, Bayu lu agak ditanggap pok di gamelan sedih. Paling batinnya kurang akeh. Wah, boleh matur wis. Kulon anu badhe nyuwun berkah gongso agemane Pak E. Niki gongso anyar Pak Yanto, gongsone niku loro lho Mas. Aku gamelan semene iki sing tak ijer gur siji. Apa Mas? Rebabe. Lah apa? Iki iso nggo pipa iki. Lah iki pancen nyambut gawe iki jare iki tujuane nyambut gawe padha ning masjid wae lho ngibadah orang ijo wis radal. Nyambut gawe kok nyambut kaya kok delok rebab nggo pipa. Lah iki delok kok rebab kok gading ngene iki. Ana kidung rumah saya wangi teguh ayu luputo ing loro luputo bilahi kabeh jim setan dangan purun paneluhan tanono wani miwah panggawe Allah gunane wong luput geniat mahantir to maling adoh tan ono nyaket mering kami guna duduk pan sirena niku kidungan tolak balak nek cara biyen nggih ning niku esuk mandi ngoten niku nggih mula kudu aja nganti ditinggalke basa tembang-tembang ngoten niku sampeyan ayo nembang dandang gula Mas Gareng wong garenge si Pandhawa jogetane elok suarane ya hebat sapa ta sing ora ngerti sampeyan seniman iki nek ketrima sok yang sedo didadekke jeneng dalan, dalan Gareng lho. Malah sok iso gaweke patung lho ning dienggo monumen. Aku ora digaweke dalan rapaten. Lah ngapa? Lho kok ora-ora kok sing rembug mati iki lho. Boten niku mung kanggo conto. Ya kaya Mbah Semarang nika ngambar karo Mas Mani sak yaene, kagunane iso kanggo nguripi seniman sak jagat lho. Oh ngono ya. Ha iya no. Dadi terdadi anu apa jenenge? Maestro. Iya. Ya, kaya ngapa tembang dandang gulane Mas Gareng. Kawruhana sejatine urip-urip pira aning arca padha kudu ngerti sirikane. Apa sirikane, Mas? Aja dahar wong mundu. Aja dahar wong mundu terus lan dolanan keluar kuwi. Yeah. Terus cengkir gading mikiroyo iku wae nur. Terus sira ingkang waspada anyaketno wae ngaren rina wengi tindak awiting klopo. Iki bangsa sing nendi ya ta? Mula tindak awiting kelapa, mula saka ngarep mau mesti ana jlentrehe. Karepe piye niku, Mas? Kawruhana sejatine urip, urip-ira ning arca padha teng dunia niki. Nggih. Kudu ngerti sirikane. Nggih. Aja dahar woh mundu. Woh mundu niku yen disawang lak nyenengke. Ning luput-luput bejane yen dipangan marake mulus. Wong urip ning alam donya aja seneng gebyare tok. Ning telitine jero niki marake penyakit apa ora? Ngono ya Mas. Dadi apa-apa ki aja mung nyawang laire. Betul. Kudu didelok utawa cara wong nyilem ya kudu diselami tenan jroning segara ki piye. Leres. Nggih, terus lan dolanan keluak kuwi. Nggih, keluak niku barang sing wernane ireng. Aja sok seneng dolanan pet wong barang sing peteng. Barang gelap. Barang gelap. Ha-ha. Cengkir gading milio yang milih nganti kencenging pikir. Oh. Yaiku woheng nur bakal entuk pepadan. Hmm. Mung sira ingkang waspada, ngonoe tetep kudu waspada. Nggih. Anyaketno woheng aren lina wengi, woheng aren kuwi kolang-kaling tansah eling rina lan wengi. Nggih. Tindak awiting klapa, witing klapa entuk dening glugu, tumindak sing luhur. Sing apa anane ora sah reka-reka, ora sah sing aneh-aneh. Ngono to. Niku.
Oh sithik-sithik nggih kudu berisi, Mas. Nggih no, kok nek ora ngono ndak dikira wayang iki isine mung hura-hura wae. Mboten, mula sik diarani tontonan ya tuntunan. Lah wong panci anu pancine ning tuntunan merem patane. Dadi meleke pas dangdut ae. Nah, mari meleke yo anggar pasinden penyanyi ngatek melek. Mula ya ora ketemu tuntunane. Lah nggih, mula omong saomonge ditata ora waton gambleh. Niki waranggono akeh banget Mas Gareng. Nggih niki sing anu Madhe ing Jogja nggih ten. Nggih no, ditepungke sik nek gawan saka Soloe wis jeli. Jeli. Kula sing Solo jeli. Ha iya. Moko ibu-ibu ya jeli lho karo Gareng iki. Ning lak ngenake ya. Nggih niki ya jenenge tresno iki ya. Mau sumadulur. Mau late peteng bareng metu bakso tung biar wadah. Iya. Nggih. Tepungke Mas Gareng ya, tepungke. Nggih, wiwit ingkang menika mboten ketingal ingkang caket calon ibu asmanipun sinten? Paring asma sinten, Bu? Jisukeng dalu. Wilujeng dalu. Derek pitepangan kalian derek latihan, nggih. Oh, nggih. Oh, ya ora perlu amplop wong latihan kok. Niku tata kramane ngono kuwi. Oh, Allah. Nggih. Ilang itu. Paring asma sinten, Bu? Kula Peggy. Wes, selamat pagi. Niku lah pagi. Sing kagungan pagi-pagi. Lari pagi. Ora pagi. Bu Pagi nggih, pidalem saking pundi, Bu? Saking Ponjong. Ponjong Gunung Kidul. Gunung Kidul kayak Jakarta Diningrat. Nggih. Ponjong. Alhamdulillah, tambah sedulur ya Mas Gareng. Aku mau kayak anger Gunung Kidul iki seneng kok. Kene tempat rekreasi lagi tak parani. Apa iya Mas? Jenenge iya. Iya. Hadir nyoro lu entek ki abab. Iya. Arek leri hehu. Nggih, Ibu Peggy matur sembah nuwun. Lajeng kok ingkang sebelah teng asma sinten, Ibu? Nggih. Wilujeng dalu. Dalu. Nggih, dalu. Dalam Suwarni. Ibu Suwarni. Nggih. Dalam saking pundi, Bu? Saking Semen. Oh, saking Semen. Nggih. Iso mriki kemawon wilayahipun nggih. Nggih, saking mriki kemawon. Saking Parangan. Oh, Parangan. Ngendi? Oh. Ngereng-ngereng mriko. Lah ereng-ereng lho, aku dhewe iki lho. Kok senengane takon wong ora ngerti. Lah wong sajak kaya ngerti. Oh, ngene bare ya. Nah, ya setenggale. Waduh, waduh, jangan. Waduh, waduh, bunder. Melawuh. Wilujeng dalu, Mas Gareng. Kok kemelawuh niku lho. Paring asma sinten? Kula menika Wulan Cempluk. Wah, nggih. Mbak Wulan Cempluk. Nggih, leres. Cemera sepiru peluke. Dus takon. Pluke sepinten. Ha nggih wong asmane ya pancen ya. Ah, ora apa-apa penting sehat nggih, Mbak. Kowe iki bareng lanu Bayu iki bareng ora dikawal Pak Yanto terus wani mau kalau ada Pak Yanto rawani godo sindian aduh dalemi pun mudi saking Semen Riki Mawon Tegal Sari sampun kagungan garwa kula sampun nggih sampun megah mawon lha kok sampun lha kok piye terus sampun kok mundur ning tese eco ya bener ta kan ora percaya ora percaya cemekel ya. Ayo Mbak mriki Mbak, mriki Mbak. Ayo mriki jumeneng kene sik tak icipi suarane sik kaya ngono. Mriki Mbak. Ayo Mbak, ya ngono suarane Mbak. Moga Mbak Cempluk mriki. Nggih. Aku rumangsaku Kyai Putri Yogya ki seni matine kok jenenge meden-meden iki cempluk kae sing tuweke jenenge Bruk. Kok Bruk to? Mawur. Lho lah kae Mbak Yu Bruk kae apa ya ora? Oh Bu Bruk to enten. Nggih, enten nggih leres. Mriki Mbak Cempluk. Nggih. Kula kepengin mireng swantenipun pesinden Ngayogyakarta. Ngayogyakarta. Pawakan ngene iki adate setengane sing nyimping mburi geger kuwi. Sing goleki basa sing ngene-ngene. Pundi? Bocah sinom mok senengane. Asmane sinten asmane? Alfian. Mas Alfian. Niku senenge sing bangsa nyemek-nyemek. Sing nyemek-nyemek. Mula kok njok lirak-lirik mawon. Neng omah ya. Eh, sabar ya le sing tuwek sik.
Nggih, gilirane jenengan riyen. Nggih. Lho mboten yen kula pun manengker. Pun kulino. Manengker gumuruh. Oh alah. Lho saya Mbak Cempluk, mumpung teng pendhapanipun nggih Bapak Suyanto menika badhe nyekar napa? Napa nyekar Mas Gareng? Nyekar lho. Nyekar ki nembang. Lah iya duet. Nggih, duet kali jenengan. Mboten ajeng nembang napa, Mbak? Kula tak ngijeni sampeyan. Nyuwun pangkurinoso. Wah, pangkurinoso. Gareng iki le. Aku gedhingku gareng wayang kulit ya ngono ku beker-beker iki lho. Garenge kok kalih. Lah nggih. Sisine kulit jine tetelan. Nek lak ana sandung lamure. Yo, ayo apa? Pangkur rinosa. Ngematakan apa lah kule? Lah. Lah kene jenengan pun wasis ngoten to. Kita elek iki sajake Bayu kasupan leke. Kepripun? No, samino menengo ya no. Leke samino ya ngono kuwi suarane. Iya, Mbak, nyebah kaya ngapa semantene dimatke. Mawah. Kula kinten ki kagem Om Bagong Darmono sing bareng live streaming Mas Tijar sedaya para pamriksa para kadang SBA Kas FC monggo selamat menikmati nggih monggo Mbak Rina saya sindir duit ciri khas ciri khasnya apa? Angger nembang skok bakery ini sama itu iya geneng ini dereng medal loh ini ciri khasnya oh maka itu saya enten melek semantan gede ini dereng metu gede nembi ajeng mekrok tau jari iya klonteni metu ini kaya metu iya dereng metu ini dereng medal masih ngareng ngada nembi ngok-ngok iya iya buat nombor apa? Dereng sari sening hati ngente ni gen lu ini wow tu. Lu channel lah. Jenengan ngerasa kene sing rati, engku ngoten apa sing sing biasa. Lemereng. Pripon. Ora. Lanjut. Mulane anake suri duben yang timun. Lan apa? Gule yang foto sidan kaya awakmu kuwi kan giras pokoke. Ayo Mbak. Tutupno sayang. Kepen sumanding sisihmu. Gandrung kok Pak? Gandrung ya gandrung kok kalau arek ngrembet. Ya ora le ngrembet, arek nyekel. Oh nyekel. Oh ndak nyekel. Nyekel ki yo tangan. Oh yo ngeten kok lho. Nyekel kok. Jenan wis gragapan sik. Kok kaya arep ngendoni bolok. Emang seliramu. Meneh-meneh. Tanah liat.
Yani lahir bahagia. Panggodane katresnan. Wah, panggodane katresnan le. No, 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 samino. Wah, bawa-bawa malah modar ya, reng. Wah, ora tau nyawa wong ayu ya ngono iku jet-jet ngono. Ya, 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 Mbak, ya, Mbak. Nah, maka biyen pura wis kandhang. Jroning bebraya. Jogete. Iki tak anu, kula saranke, Mbak. Nggih, nggih. Yen ajeng nembang pipis iki. Lah napa? Lah apa? Ki jogete kaya ngempet pipis. Jane mboten ngempet pipis lho, kula niku meng biasa niki nggih ukel kados biasane. Oh, ada setelane wis ngono. Lah ngoten, mboten kula seneng jogetan. Jogetan iki kreasi. Kreasi. Niki nggih mboten ateges kula tawon njenengan niku mboten. Niki seblak sampur kados biasane. Mboten tak ditawani kula pun prasmanan. Eh kok prasmanan? Ya lanjut lanjut lanjut. Apa bencin wis beda dek biyen apa ya Mas Gareng. Mboten, mboten sae sampean. Niki niku nggih seblak sampur niki perlambang. Nek wong wadon niku sampure ditali wonten ngajeng mriki lho Mas Gareng, terus piyak ngiwa piyak nengen. Oh, seblak sampur. Nggih, nek kakung niku rak sampure ditali ten pinggir si, si, kaya jenengan. Niki seblak sampur napa busah? Ya busah gitu. Lho kok nek mboten apa-apa? Iki nggo langgame ta iki. Aku penasaran kok nek irama dangdut jogete kaya ngapa. Sae, Mas. Ay, anu matamu aja nyawang. Kayak ditindang gitu. Aku di moto dhewe kok. Anu, pokoke mengke diteruske, digayengke, didangdutke. Didangdutke. Ya cocok nggih. Wis iki anu di jogete karo Eka ya apik iso ben bakale. Oh nggih. Ya Mbak, kaya ngapa Pak? Tutuke Pak ya. Kok dirama seger kaya apa jogete. Wah, aduh. Aku wis pancine ngelalah. Oh. Kaya manuk ae. Manuk napa?
anu ya kok ikan-ikan garing nih kata sing kalau niku joget niku kata sing sajang kalau niku nek joget niku kok kaya mano ancol galeng gitu tapi kok manganggut jenit-jenit nih benar apa lo? Anu joget weton jero weton jero jero tembok iya mbak tak suben mereng seliramu Gunes bicarane pake saji se suarane basa nawala nanti yang lamun tanpa kerja lali goyang iso membawa diri. Oke, okay, okay. Kita. Ora apa-apa, sing penting gayeng. Ayo, Mbak. Ya. Sing kendang ngetutke joget tadi. Aja sing joget. Heeh, aja joget sekarang dhewe ta. Sak balungane engko nek kono jogete gendu ya tuh getak tuh. Nah, kok nganggo mbuk banget. Ya ta, ya ta. Nggih, tung getak kentung. Nah, cek cek Mas. Jan wis. Wah, jan. Sing kendang baguse kok ngono kudune ya iso. Eh, Mas. Mas pengendang pokoknya nek ngendangnya aku iku dune gur menikmati lekuk-lekuknya saja lah engko rak wis masuk ngono lho. Ya. Wis. Padha renek lekuke blas. Tenan iki entek to gila-gila. Ya. Ya, Mbak. Apa pancine? Goyang traktor ya. Ayo goyang traktor. Yeah.
Angger kliwon apa paing ning pasar ora? Ora. Sedina iki 50 lho. Aku mau bengi ngimpi apa kok presiden kaya ngene. Wah. Sakjane kowe karo sing nggih kan nggih kompak kok kula njenengani. Kompak iki ngene kok ngene. Oh, Mas Gareng iki cara ora pas kuwi. Ora pas piye cara? Ning kula nggih gumun, Pak. Nggih. Tukang pengendange jenengan niku kula dereng napa-napa kok pun templek kira ya. Cocok ngoten. Gampangan kok kuwi pancen. Templek niku nek cara Gunung Kidul niku cocok to. Lha iki sapa-sapa ditempleki ya sing ngendang. Pak, dhewe nempel iki kleru. Kuwi jenenge Nanda BA. Nanda BA. Nanda Bayu Aji. Bayu. Oh. Putrane, putrane. Anake. Anak angkat. Angkat jujung. Mula kok nggih, jan keplakane sae. Trengginas ngoten lho. Oh, mau gleleng ning atine cilik. Kowe nek digetak wong wedake nangis kok ya. Lah mula kok wah. Sing penting semangat nggih, Mas. Wong menangi renge. Nggih. Tatone iki sithik nangis ya. Tapi iki mau wis setel lho. Ya ya lanjut. Pengendang Balungan sinden wis dadi siji wis. Nggih, wis templek niku wae nggih. Templek ayo. Templek. Ya, Pak, ya, Pak. Wah, anu joget tsunami mah lho ditok kene. Joget napa? Tsunami mah lho. Sana tsunami. Napa kuwi? Goyang traktor. Goyang traktor. Traktor. Wah. Ya wis sak karepe wis dego karepku traktor karepmu. Mengke ngeten goyang tekek ning niki dereng metu kok niki. Oh ya. Oke, tekek to tekek. Tekek to. Nggih. Ya. Goyang tekek gemet. Tak sumpun marang sirammu amba aja lali janji prasaja tok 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 tres ngaku kan satu tetap tulus sesuai karo keadaan piye lho goyang kotok-kotok tekek lah nggih niku kotok-kotok iki mau suarane ora kotok-kotok ngagrup yo wah senengane koyo masalah Mas Gar tembok luar biasa matur suwun luar biasa ini dalam rangka mencari apa ciri khas ciri khas nggih yo ciri khas ini iki wajib diawet-awet nah ngono cukup joget ngono sing apik ora usah dadak penekan rejing ah aja keladuk wani kurang di kepleset malah kafirae kosok sakete nggih ngoten iki sing njaluk pujen kok ya anu ya bakune aja digebyah-uyah nggih menika nggih hiburan kemawon mau sampun masih dalam batas-batas nggih tuntunane sampun nggih kadang nggih ngangge hiburan kaje mboten jemu betul Mbak betul saya dukung mboten ngantuk mboten jemu muga-muga dadi waranggana sing go internasional mit saka Gunung Kidul amin matur suwun Mas Petruk monggo muga-muga iso ketemu neh ya siap gol kerupuk mau apa ya itu hiburan itu ya Allah saya itu lagi wong majemuan manusia ya ngomong-ngomong seragam nenek gini ya Mbak Rizky ini jumlah sih gini ini ya ini juga itu yang ada ini ya orang ini goyang tugu ini lah, yuk mentaram, yuk terus asmane sapa Mbak Yu? Nggih, dalam Rizki Pak D. Asal muasal dari mana? Saking Purwodadi Grobogan. Purwodadi Grobogan, Mas. Purwodadi Grobogan sakniki domisili ning endi, Mbak? Wonten Solo. Wonten Solo. Wis kagungan garwa apa durung?
Nggih, sampun. Baru pun calon. Ya masih calon, masih anu ning wis ana gandengan. Muga-muga taun iki iso resmi. Amin, pangestunipun. Ket-ket biyen kok taun iki iso resmi. Resmine iki kapan? Lah mule muni iki taun wingi kok aku iki. Kok tak wis 5 taun kepungkur. Pelebaran. Anu jenang gula. Ah, kene. Rada nengah. Ah, jan elok iki. Ya, wah nek sing iki lecir dhuwur. Kowe kok yo ngene. Ora iso. Oh. Ya nganggo tung dandang slem ngono. Kuwi dhewe-dhewe kok cake kok. Ya buka celuk, Pak. Maka. Nanene. Maka. Ya. Yo ganti, Mbak Rizky lengkap, Mbak Dita jumeneng yo mentarem terus. Ning. Mbak Dita Intawati meet in saka Banyuwangi Mas Gareng. Nggih niki wah jan si janmu ki sing cilik-cilik sing gedhe-gedhe sing tripis-tripis. Ha iya. Mas kabeh niku mepake niki. Pesinden ya anu. Ben ora juarai ya di sawah. Nggih, niku Delongkas arep ning Paris kuwi. Wah. Kulaan apa? Ora kulaan ono ning kono ki ning pagelaran musik kok ya. Oh, ning Paris. Derek Pak De. Hah? Derek. Titip wae. Cukup ada menara Paris kalau Mas Gareng sesuk ya ada Alaska lho Mbak Dita. Oke okay. Ada Alaska Red gitu Karang Anyar. Yo, gerajakan Banyuwangi, ayo. Cocok. Langsung baik. Soko Balungan.
Nggih, makah. Ya, diaturke dirajakan Banyuwangi. Ya ta, yo. Diratani. Wah kaya dolanan catur ya. Lah piye Mas? Metoke pion karo betek. Ayo ya. Sing nyipta urip niku pancen adil Mas. Wah ya. Sing turah-turah, sing kurang ya kurang ya. Nek sing turah ya kaya rezeki mau jojor semono kaya tower. Heeh. Ya ning kabeh mau aja rendah diri karena semua sudah jinatah. Nggih. Ngono, wis pokoke keadaan apapun jalan terus. Ya, sut ya, sut. Gah. Kayo wis. Kayo rasa melu kok. Pokoke le Mas Gareng. Ah sok dolan ngene Mbak Suci ya ta tanggal 12 Mei. Wah, kowe jare arep anu ya? Arep nopo? Oh iya.
Wis. Oh wis to. Wis. Resmine wis ning Bali kono kuwi. Kuwi bojone tak wong Bali. Delik aku. Delik. Wah, dheweke golek wong Bali mergo ana ukirane. Malah renek kok. Oh, murahno. Suci kok diladake yo, tatake yo cah kuwi. Cah tulung aku kok dijarah kok dadi. Wis ndelok e. Ora, aku wis dhewe kok delok iki. Ukiran apa? Ukiran apa? Hah? Cempolo, cempolo, cempolo Bali. Mula tak golek lanangan. Apa nek lanangan ana ukirane? Ya engko golek sing ukirane kowe wis ketemu ukirane deplok. Ya jare mesake. Ya tembangangan, tembangangan. Duet, duet, duet. Langgame kasih. Terus engko irama jaranan sing nyuwara gen Pak Suci. Sing joget iki kagenti. Wah umpama iki kaki kok jogete kon nirake. Aku iso. Lah ulane si apik. Apik juga teng. Piye? Ya. Wong iki wong kok ora duwe bangke anak ya iku. Ini barang kok. Bar dulu kok bokong ya. Kuwi yen cara tarian Kraton Yogya marmoyo marmati. Layak ayu. Bar dulu kok bokong dina pawan nawon ndas ngene lho kok. Nawon kemit. Ya ya diatur iki ya kah, ya kah. Neno, neno, pedingane kayak lali ini. Wayawengi hutan krimis rames suwes baju kang metes tapi sate kutu nangis wong sing tak tenangi iso ninggalake aku wong jroning Thank you.
dipun aturaken tembangaken.